Mbak E. Hakun jalo dikawen ke karo sapa tole sik suaramu slendro karo sapa dole gape sing penting hono Yeah.
Ya. Luar biasa. Ngapunten Mbah Di, Mas Wahyu. Kula tak nyela sekedap nggih. Nggih, tepuk tangan dalem Mas Wahyu Sompret dong. Tepuk tangane pundi? Suantene sangat luar biasa nggih. Hari ini adalah hari ulang tahun PSRM Simo Budi Utomo. Nggih.
Hono Hono dong banteng atrekane momota bu yen ora dituntun ora iso mlaku dong Tom.